Sesarengan kadang-kadang kula kinasih laras ngumandang alhamdulillahirabbil alamin mugi kadherekaken kadang Widowati ingkang samonten kathahipun ugi kadang Wiro Pradonga Wiro Swara nggih jangkep niki mengke aja diwae terus Mas wis menak wis kadang Wiraswara ki jangkep mangke mbebine ngaturaken tetembangan utawi lelagon ya dibawani ngono lho Cok. Dadi ya gen kita nyes. Niki mangke kang dipun aturaken pamundutan saking Kang Menggugati Genduk manten Genduk Putri ingkang kersa nyuwanten ing mangke Mbak Tati karo sapa ngaturaken agung panuwun dhumateng para tamu sinedhahan kakung Myang Putri ingkang sampun rawuh anampi saring serat sedahan kemareng jenengi wonten ing dalu menika paring donga pangestu dhumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Budianto sekalian Ibu kawontenaken acara ing mriki kalenggahan menika namung saking keluarga mboten caos saged saos piwales menapa-menapa Pak Bu awit saking labu panjenengan sedaya mugi Gusti maring ana leliru ingkang satraju nderek dedongak mugi-mugi amal saya panjenengan kacathet amal soleh amin Allahumma mangke nyuwun tembang ratapan gadis buta. Nuwun sewu Pak Bu iki lek rame iki disenggolke ngoten mboten genah ngene. Iya biasanya dadak nyenggolne ngono ya Mas. Lek piye ta?
Aku takon genai kok ya. Nah, iki lho. Jujur. Aku karo dulurku wedok niki wis pokoke guyon sak pole wis to. Arang-arang cepet temu ya sepisan iki ya. Moga-moga bisa ketemu meneh. Amin Allahumma amin. Nah, ini sing naik mesti. Sing bentuke unik, Pak. Unik piye maksudnya? Ya unik, pokoknya lain daripada yang lain. Ngono ta? Nggih. Ngono. Ya. Mikir Pak Budi ketoke. Mikir Pak Budi. Masa atos ngono iki mikir Pak Budi. Alhamdulillah niki Nduk Hartati. Dan umat lah mesti gitu Pripun? ditangisi anak itu. Nggih, pripun? Satu lagi itu berdinten itu nontonin YouTube Mbak Tati. YouTube Mbak Tati. Tali terus tunggal itu yang ngomong nek tapi namanya di Niko rata pergabungan. Jadi tunggal lagi pergabungan rata pergabungan. Oke, ricik-ricik Banyumasan. Nggih niku. Terus ratapan garis buta. Ning nuwun sewu niki bawane badhe kula khususne kalih kagem Pak Budi. Oh, kanggo Pak Budi. Ning kula wong saleh baper ki wau siae. Ya Allah, ya Allah. Coba tak ngrungokno. Ayam cemeng. Loh, apa ini? Ayam cemeng. Cemani berarti ya? Cemani. Nah. Buntut mobil putih. Nah. Kakang jalan mesem sedilo. Lah. Ket mau ki jane wis mesem lho. Yakin to takon kanca-kanca iki. Nggih. Kinario tulak brantane. Pariti nutut tanggung kakang dalang kang lencir kuning. Jam salah ya Mbak Yu. Nggak salah. Mas Dalang kok lencir kuning. Gebok malang ning dalan sarentek wong bagus. Saiki ada banyak ngono. Lah iya. Mboten, Bu. Kedet nyondamar kanginan. Kowe mau mas aku kok pitonan. Lah iya. Tuwuh tresno semit dan incrit-incrit. Aduh. Mbok ya aja eman-eman to Pak. Lah kalau sing gawe Mas Dalang dhewe lho kae. Nambahi wong kas marah. Alah. Niki wae enten momen pas. Iya. Dados iki terus plek-plek. Lah iya terus ndang gathul lho. Nggih. Pun nggih. Wangsul. Wong sing lekas lho iki mang sing pemanasan dawa iki sing pemanasan lho. Terus wis njur wis iki terus piye? Rendak kagol kok malah.
Nggih. Iki gendinge terus niku wau nggih. Heeh. Ora terus tresno lho, Mbak.
Tolong. Iki tembang tahun piro Jai? Nah, boten klintu menika gending 2000. Ricik-ricik Banyumas. Iya iya nah. Ado-ado aja dhewe jenengan. Oke, ricik-ricik Banyumas niki pantosene lek sing ngendang Pak Budi pantes. Kula pun bayari kok. Jenengan Gila to Pak Budi. Niki kanca-kanca perkawit kan pengerawatan jenengan piyambak to. Lah nggih lho. Masa ya sing bayar to Mas? Babar pisan iki. Lah nggih. Umpama bayar ya paling ibu warung kono. Ah, boten. Kula iki pengen seduluran. Pun kula mboten saged bayar gombal amoh. Ora sah padha karo aku. Pun mboten sah. Yang penting duit. Penting angkopane. Isine mawon. Aku iki sak dasare kula iki ya pengen mlekutho dalang jeneng. Kira-kira nek diplekoto apa ora ya Pak Budi? Lah nggih ta. Kula kan semakin penasaran to. Nduk Cahayu, kemang wis rasa-rasan karo kowe. Pripun? Wih, Mbak Tati mampir lho nang kene sewu kebean apa ditambahin bune ngono kae urusan. Napa nggih? Iya, adreme gedhe ki aku jeneng iki. Maksudnya ditambahin donga ngono. Oh, alah nggih. Nggih, kula nggih dereng dongakne to kalih Pak Budi, mugi-mugi anggenipun badhe entas pitulasken putra saged kalis ing rumbita. Amin Allahumma amin. Kathah saleh, kathah saleh, kathah batine, kathah tamune, panjang umure, murah rezekine, gedhe anune. Tete ane panggah beli. Gede selawete. Nah, yo wah jenengan iki ngeros pokok. Tete anune yo basa anu ki. Anu niku sesuatu yang belum bisa diucapkan itu diganti dengan kata-kata anu. Dadi pitakon. Nggih. Niki gendinge ricik-ricik Banyumasan. Terus sing ngendang nang siwit. Sing ngendang nang siwit iki jaluk aku. Imam karo Mas Wisnu karo Demo Nayub. Nah, nek ora ngono ora dadi. Nah, sapa nek apa Kang Siwit sing joget Tayub apa Demo sing ngendang? Monggo. Oke, oh bojone sinden. Bojone Mbak Artanti kan Tayub. Alah kudune iso kok. Nggih. Nggih. Nggih jenengan sing bagian apa? Oh iya sik yo bar iki. Ya. Demo monggo sampure endi? Gendinge ricik-ricik Banyumasane. Nah, monggo Mas Imam karo Mas Wisnu jumeneng. Pokoke kudu Tayub. Arep Tayub ben kene ae yang ditonton. Wong kono men ketok. Nah, ora ketok ning ngene kok. Ah ning kene ae. Ngono lho. Oh rasa kayak kloso wong iki syarat. Ayo Demo. Saban jumeneng. Oke. Enggak Kang Sakun ayo. Sampure di. Ora seput-seputan. Monggo. Kok tak bayar nang MC ning Kang Sakun ayo Kang Sakun. Wong setu barang kuwi lho. Kene apa kok Alhamdulillah budaya sedaya. Sapan jae bareng. Kalau jalukane Saya ditata dhisik, majuane ditata dhisik. Sedang menyiapkan arena pertandingan. Nah, pertandingan apa ini? Pertandingan langan gandeng. aneh sangka apa Mugi Rahayu ki nyari ricik Banyumasan jegek. Nah, pun jos iki. Mugi Rahayu gonggominane ricik-ricik Banyumasan. Ngendang aduh siwit iki.
Mustafa nggak gayeng. Kayaknya gue naik jalan lo. Ya.
Assalamualaikum. Neng yo lumrah wong dalang kok. Nggih. Dalang iki nek iso lurus apik ngono ya lumrah. Jenengan nggih sae lho. Hah? Jenengan nggih sae. Iki sing ku rencanaku ya tak tandingi lho, Pak Budi. Nggih. Jan adu sorot niki ya, Jan. Iya. Gampang bayi. Tapi Pak kula nyuwun segera. Nggih. Nggih. Kula nyuwun segerengane nyongo. Iki arep adu sorot tenan nih. Omane kemalan. Heeh, nggih pun to, Pak. Segerengane nyongo. Sik lho. Jalan piano kok. Kan sik lho. Kayune Purwasa Jati Pangiro Jagat Godhong Kinarya Mambe Kambang lintang Saloka Atoso bumi bangga pati koyote kayu bojro elok ora Pak Budi tandingi ya ditanjake nyongo Mbak Fitri kinaturan jemene kesane gayeng pamundutan saking ingkang hamengku gati. Nah, ngadeg barang. Kalau mongso, nunggu aja usah ngadeg loh Mas Ali. Iya. Nah, cinta ini keringgingan nanti. Aku nyuwun ke usung. Dereng. Pripun kok? Aku nyuwun mau dereng kok. Nyuwun wau dereng. Napa wau? Pak Dewi itu khusus Mbak Arati toh? Nggih. Oh nggih Mbak Arati. Kalih kula. Iya, diduweke. Nggih mriki. Monggo Mbak nyuwun duit. Kalih Mbak Tik yo. Nggih. Pak MC mboten napa-napa lho. Hah? Ayo bahaya. Nah, aku sing gandeng iku ora. Alah wong masih los mau. Ora nek aku sing gandeng tak gawani mrono-mrono kok ya. Lho. Ora bahaya jasa. Nggih, ngoten. Oh macam mriko, mriki Mbak. Sip pokoke. Nggih, sampun. Jane iki napa Pak D?
Oh nggih. Niki berarti wau nyuwune niki ya sing cemeng saja. Monggo. Oh, nah aku tak cerita. Nah, iki apik kau nik enak ikine lho. Apane to jane iki? Nek kosan sing enak ikine lho, nek to. Iki niki jenenge apa? Yo ono no. Ngono kuwi aku pikiranku melayang tak Iki kandhani. lho, niki lho. Niku piye? Jenenge apa iki? Ukiran. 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 Nah, Lek sing jeneng Jepang niku jenenge apa? di Iki lho. yo mik lho. Oh, salah berarti. Berarti beda karo niki sih. Iya apa? Alat elektronik. Nah, iya. Yo. Asik ya. Adiknya mau joget deh. Ayo, Mas.
wonten malih panyuwunan napa saking tuan rumah, Mbak. Pripun niki? Sudah Mbak Tati di sini. Manut, penak ya, penak banget. Napa Pak Bud? Napa Pak Bud? Pripun Kang Mas MC Mas? Ditagih anak wedok jatahe. Ditagih anak wedok lho, Bu. Ricik banyu, Pak. Oh, ngaten. Oh, iya iya. Napa bojo? Ricik. Iki lho, ya. Sing Pak Raji digopling dongko lho.
Jan kaya cokean tenan oh lunas nggih pripun Pak Bu Monggo mriku. Monggo mriku. Mbak Ewa pundi ingkang nyuwun bojo loro mau Ah, bodoh. Nggih. aku seneng Budi ya tunggal mawon iki, Pak Budi. Boten sanggup terus tunggal mawon. nggih
Yuk Putri. Nggih. Harapannya yang ngomong. Nggih, nggih. Bentar. Pripun? Sampun dereng, Mbak. Sasiduman. Sasiduman. Niki milih napa mboten, Pak? Pilih. Monggo kira-kira semeneng menika wonten pambutan sesideman. Monggo, Bapak. Nggih, monggo, Bapak. Wiwitan manderek sang peker. Jenengan pangapunten, Bapak. Niki kersanipun kameramenipun sekuweco asale nyuting sapriki mawon. Pangapunten menika derek Nggih. Aduh, aku ditinggal. Nggih, monggo. Sampun monggo dipun lajengaken. Yang mulat budaya Jan, swantene. Syaratnya kayak black syarat mbak. Suwae niku gerai napa? Lunga menyang kutha gedhe. Yung yung selendang kuning kang saged bukis swara kurang permono ing wasisa ngungkro ngungkro marang bendoro dasumestyo katan pijer incangake halis terus tresno
Semoga mangke kilir gumanti. Nah, jam ketok gebrobyos lho Fitri ya. Dan masak dari para tamu sinambi ngerantos kadang-kadang ingkang tasih kebareng nggih rumah ingkang menika bilih mangke kersa dono swanten utawi pamundutan lagon semoga nyaket kadang-kadang saking laras memandang tembangangan tembangangannya lho 100 pada kita tipis ya Nanti mau kok. Karena ini kosong aja. tembangangan di bawah ini mboten Mas mano lagi wira suarane ora kendhoan yo bohong Kosong aja. Kosong aja. lan nggih lho kok yo sing sembodo ngono ya Mas ya heeh Jauh harus bodoh. monggo tembangangan dipunaturaken Niki lagune nyindir terus ketwawi. nyindir sapa to Nggih nyindir sing lagi baper-baper niku to, Pak. yun dilalah bikin dilalah Mamanya dimulai. Apa? Loh. monggo bawane Pak mriku bawane papur bawane papur Kula tak sing baper. heeh Wis rame-rame lho. Jangan kutan pomo Mbak Fitri golek sing bawa lho. Tak delekne Mbak Fitri. mung sliramu kang dadi telenging ati Tak bayangne sing bawa iki si Anu lae. sapa Nggih, pokoke mbayangne Mas Joko. sing nyanyi Kang Bagong iya. Bos lawas gonku runtuh amung lan sanggeledo Napa nggih? ngeling ana sliramu dina kepungkur sliramu nate ngendika tresno lair terus sing Kok diutang lho, Pak? ya iya dinteni nganti kami tenggengan man iki gonge Pecah joli lho. iya Miki mati mason gonge instruksi tukang soneh sing iya tukang son tuh yang tanggap gitu loh. Nah lunas lunas ditutut ke barang ya kan
wis banyu kanggo metes dadi saksi katut manis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Terima kasih.
Siap.